Ayo Beb. Umurmu an seket, bojoke dhewe sing selawenan loro. Ora. Ayo. Ih, bojomu iki kelakuane bosok. Lambemu iki lho. Kuwi iki adimu saksi mata. Nah. Saben dina sing derekne nek kowe ora ana-ana adimu lak ya melu. Adimu bakal lak ya melu. Nah. Iki to, Gong. Apa wae nek melu apa wae, nek aku ra ning apa wae. Ngene iki. Gong. Apa Mas? Kuwi Mbak Yuma umure 50. Di metak ijo iki lurus sing selawenan. Lha apa? Aku wis tak omong ijane. Aku wis tak omong iki lho, Pak. Rajo to, Mas. Tresno kuwi saka awal hingga akhir. Siji dienggo sak lawase. Ora, dhek wis ra penak ngono iki. Lakuane iki iki. Adimu iki bener lho, kae tuter ngono kuwi ten kuwi iki bener. Sayang karo bojo kuwi sak sedheke urip aku. Sedheke perkara. Sehidup semati mung karo bojoku. Ngono kuwi lho. Ngono kuwi jenenge aku tenang. Yo kuwi nek ana kuwi wis malah direbut. Yo terus sing dinaki kuwi sesuk. Piye? Cepakno mergo aku enek sudah dinas. Nah, iki meh dinas. Sesuk. Dinas ten endi to, Pak? Alah, oke, gawe aku pengen anu mangan sing enak yen sok yen Bali. Nih, Mas. Iya. Lah si Dewi ge jare masake kowe. Apa? Dewi, Dewi. Sapa? Dewi iki catering ta. Usahe tokan. Anu mau jaruk trik tempe karo sambel matang. Kerupuk urang. Lagi aku tak jemput jam piro, Mas? Lho. Kok seneng aku iki cari camacan kok. Kok seneng trek tempe gitu. Wis cari cam macan. Ah. Lah iki pacane ning ngarepku. Ora. Wis senengane kok gawe perkara lho. Ora, kok soalnya ning gone Mbak Dewi, sayang nanti aku dimasakin trek. Apa? Nggo sayang. Eh, nek mu ora sayang, samin, samin. Jenenge Samin to, ngono lho. Samin apa saya? Oh. Samin, Samin. Iki lho. Mbak Yu. Iki kok meneng mesti kok tak ambakne mripatmu lho kok. Ngono lho, iki iki dhewe sapa wis ambak mripat. Lah iya nek kene tak ambakne meh. Gong. Heeh. Samin lho. Biyung kae lho iki kono biyung karo sakne. Boe kok. Halo. Biyung kuwi iki ki Sungkawa jare. Oh, mau nanti yo. Ayo, yo kan.
ana ki minggat apa? Lah, lu ngono mbok. Soale tak WA cinta siji tok. Oh, botane entek iki. Terakhir nggih status kamu yang aku jaga kenapa kamu aku sia-siakan ngono to. Wes ono yo ora ono. Wes terima-terima to yo. Leh, aku nek liya wae. Sik. Lagi bapak ning. Bapakku yo ora ono. Kang, perkara nek kuwi iki ndelekne karo bapak apa ora iki biyong iki mau gunai bapak iki ngomong gak ono wae. Lho lah yo kuwi mau to Kang. Sik. Aku ki rene iki meh pamitan bapak. Yen aku meh ndelekke ndoro. Ana situasi gawat darurat. Kan garang Petro Bagong yo gak ngerti bapak. Ora ngerti. Wah. Iki tambah kacau iki. Ayah tidak ada, Asmorowati juga tidak ada. Padahal pas bapak ngelamar Asmorowati di baku, ini matanya ini. Bapakmu pas ngelamar Asmorowati piye? Bapak tak perlu diwaku toh. Makanya ni aku tak dapat dijekan ni. Bersyukur aja. Kau jangan lo bapak ni. Ela apa yo bapakmu lo le. Bujukku lo le. Yo ini lo pak ibu. Iye. Bapak karo Asmorowati pujian. Karena aku karo jenengan musibah. Saya tak belum karo kowe yo songko. Sudah aku di tengah-tengah kali putar. Kurang ajar. Ngawur kok. Suci Asmorowati minggat. Ora ngerti ning endi. Ora. Iki bojone ya kudune iki ngerti. Iki piye to? Bojone nek ndi ngono. Golek nek gawe tole. Asmorowati. Lah, kan golekne. Asmorowati umure pira? Umure 35. 35 dijolke loro. Pedobil lho, Ndas. Sing ditulasan. Mak, saya ngene lho, Mbok. Bojoku lunga, bapak ora apa bojoku ora enek, bapak ora enek. Lah. Sedangkan jenengan bertiga enggak tahu beliaunya kemana. Bojoku lho pamite rene. Lah ora ono rene kene bojomu. Ya bapak iki ora pamitan, ora ono kuwi ora pamitan le. Mosok bapak karo bojoku ning hotel ya? Ya ora. Iki lho. Ayo yo. Ngopo? Dawa bapakmu ngono piye to le? Bapak iki ora bakalan ning nek bojomu aku yakin. Sok neng biliatan sok. Bojomu apa neng biliatan? Kene weh. Iki ndak kesuwen. Kok ndak bojoku selak yayaan tekan ndi? Bapak kok golek wong loro, bojoku tak golek. Yo nyuwun pamit yo, Bos. Thank you.
Ana wanudya cat katon catura sapa sing dadi wewangi. Coba sumong buri sopo projo ngastino tekaku ono papan kini ngupadi anane jamus jimat kalimo soto kangus kagusto dini pawongan soko ujung Sri Ganggo. Pancen jamus kalimo soto nang ujung Sri Ganggo giyake ulungno gampang anggonmu kocok banjur karepmu. Gelar ternyata aku. Thank you.
prajurit. Soko pesanamu kang mopior mopior. Pawongan ngestinoi. Dasar katoroyo kowe kuwi sapa? Nalindro sapa Ujung Sri Kanggo Joyo Lukito aku kowe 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 kabeh cemeka ing papan kene padha ngupati Kalimasa. Tak jaluk kanthi sarana aris ulungno Jamus Kalimasada. Lah adek penakti menanggonmu. Kowe dudu pusakamu. Kowe wani ora cukup parah. Lho. Parah. Pancen Kalimasada tutu tarpek lagi. Kalimasada minangka pusaka kang dikaya. Lho. Yen to kowe kepengin kabeh njaluk. Kowe kali Kalimasada kena nangi. Yen to peparengan karo matimu yo le. Thank you.
aku mau tinggal. Kowe iki nang ngendi? Lah lak kowe trambake motor. Lagi tinggal omongannya silang. Nyanyi mo, ono po rono. Cik rono po rono ya. Kita e rono kita. Rono ya. Ayo rono. Gua ke dusul. Ane ketok ge apa? Iso dok. Amit. Thank you.